Oke. Surya. Delok si piye pe? Sat delok. Sipang sak. Yo po iki. Kowe iki pilendor. Iki ngopo jane? Kok malah ngapi motormu dhewe? Lah yo maksudnya kan kok gini rene dhisik anggere rono. Aluk motor mbok rote, lapi kabeh cok sito. Kok wes wes iki lho, di luar iki. Wes wes iki lho. Ngono ki apa pantes. Lap dulu bos. Assalamualaikum kameranya lap bos. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lele cek rusak lho. Masih bersama Cari di Masjana sama Josing. Jori. Oke. Lele kita ngomong emo. Apa? Kok gue geret? Kalem sik ngelun dong. Gini gini. Tak balik nah yo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Masih bersama Cari di Masjana sama Josing. Jori. Oke guys, pada kesempatan pagi hari ini kita biasa lah berempat. 1, 2, 3, 4 kok berempat mau? Laripon? Laripon lihat ntar siang aja ini 1, 2, 3, 4 jijal 1, 2, 3, 4 1 gue 2 2 ini 3 3 jaki 4 4 Suryo 4 itu tulisannya gimana? 4 itu F O R 4 oke oke baik kalau nomor 3 tadi? Nomor 3 apa? Tulisannya? T E R oke 1 O N E. Oke, 2. 1 T O W. Oke. Eh, mbok guyu eh. Kenapa? Iki caking nyek le. Modele kancane pinter ora ora. Ya guys, eh ndi mau? Ndi mau? Eh, apa? Apane kok? Performa. Eh? Performa. 1 2 3 4 4 fake. 1 2 3 4 fix 6 7 8 9 10 okay. Tak sakit dorong dorone mana dorone ya eh dorone nang ngarepan e dorone ndi lu bukan ndi mau mau iku ngono lho lho oh ditok ngarepan sing sopo lah iya ora digo apa aku ora digo lho goblok iki lha kenapa dicetok kuwe nok ndur ora ile kabeh iku ndur lah yo ndur malah lepae mengko malah lepae kowe lembam gundul lha emang opo eh ora ora sik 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 apa jajan sik ditumpangi iki mau sik balik kene meja aku iya dadi pas kene mire iki kuwi wis renek wis gak enek lha ning sapa kuwe ndur cuma pas ra kuwe pas pelat mengko iki lho aku nggo iki iki lho lek kopi sing ngebokno Surya kok kopi aku le lili wis ora digo tenan ta opo sing nggo sapa kencing le klakone malah doro kowe budek eh lha tak kira kok nganu iki sesit rek gundul tenan yo iki anu Mas Dimas nyusul ya kak tadi sih bilangnya gitu kowe ngonten kek yo pecah pe mereksano bojone oke ya wis kene kan kene kan yang kene kan mergawe kan karo Mas Dimas kan bose kan Mas Dimas lah Mbak Indah kan kuwi bos wedok. Yo ditungake lah bendang mari, bendang waras. Yo ndang ditungakno. Ayo Gus, tolong Gus. Dungarap Gus, dungarap Gus. Dungake sik. Dungarap, dungarap Gus. Dungangel iki. Bos wedok. Dungarap Gus. Bos sing wedok bendang diparingi sehat. Amin. Lancar. Amin. Tenan-tenan napa-napa. Amin. Sepanjang umur pokoke sehat selalu kanggo keluargane Mas Super. Amin. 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 Iki kegiatan iki, kegiatan iki. Ya biasalah. Apa iki? Kayak pagi hari ini kita harus membersihkan seri terlebih dahulu. Mempersiapkan kendaraan. Habis itu kita mengeset perabotan yang mau dibawa. Terus ya. Habis itu kita jalan belanja. Oke. Okay. Oke, okay. Habis belanja kita cari lokasi. Hormat dulu sama bosnya. Oke, okay, bos. Bosnya. Hormatin. Gak gerak. Kowe yo nek ngapa bukan siap ke le. Oh iya, siap gerak. Oke. Okay. Hormat aja langsung hormat marada eh kepada eh ora ngono sing kene pe hormat sing bos kowe pat ya udah kene apa hormat bos ya udah gak apa-apa namanya juga bos kan bebas mau bayar apa siap gerak hormat kepada eh ora hormat kepada kepada ngono lho kepada bos baru hormat gerak kok bos baru lah piye lagi bos iki baru nih bos nih wes ndang ndang gagi ae, gagi ae. Gak krak. Wes ndang ayo ndang iki lapi dhisik. Iya ora. Lah iki drek iki. Kono kene baje. Baje. Gua tinggal ae. Kita mau persiapkan dari mulai
air pulen. Yo, air pulen dulu. Air pulen. Oh, licin orang yang gage, gecak-gecak. Iki lho. Oke. Hmm. Oh, ternyata. Kayak gurih tok-tok ngangkat apa iki. 14 lagi udah enggak apa-apa. Piye yo? Masih lah kalau itu. Banyak. Ini di jok enggak biasanya setiap pagi. Kalau yeah. Kayak gini. Ya kalau gua jok. Tapi itu kan masih tampungannya ya. Iya. Iya ta? Jok enggak. Ya jok aja enggak tambahin apa-apa. Sedikit ya. Ya udah, tambahin dikit. Wah, belum apa-apa udah main ban-ban aja loh. Ban itu yang terpenting dong. Mobil itu kelihatan bersih kalau bannya bersih. Si ajari sapa? Pakku. Oke. Jun. Ayo, kasih paham yo. Tutor ya, tutor. Tutor apa? Kilo kayak konoan, kayak. Di ini nganu? Hmm? Si Dani ngonten apa sore? Layangan ndel. Layaman. Heeh. Iku ndelok apa ya? Ngonten. Ndelok kok ora mesti kok kowe karo bakul kok iso malah tantrum ngono. Ngene iki aku ora iso. Jame mepet e. Jame mepet lho iki aku ngempet ngising rong jam lho. Ngempet ngising. Iya. Aku iki pokoke bar kok gaduh kae kudu ngising. Iki tak empet maksudnya ngudak wektu. Lah ke telepon aku iki. Iya wis kudu ngising tapi ora tak ketokno. Oh. Wis guys yo iki. Wis mau. Tak bantuin bersih-bersih dulu biar cepet beres, oke? Okay? Ntar kita lanjut lagi. Oke. Surya. Iya besat itu lo. Sipang sak. Iya boy. Iya apa nih? Gue ini pilih dor. Ini ngopo aja nih. Kok malah ngapi motormu dewi? Lap. Iya maksudnya kan kok gini sekerenin di sini anggir rono. Alu motor gue rot ya. Lapi kabeh cok sih tau. Wes wes kilo di luar. Wes kilo. Ngono ki apa pantes. Berarti iki mau wes yo guys yo. Engko dilanjut meneh men ra resik-resik. Ben ora ketok kamera ada ing lawi motor iki. Iya, asir utawa tak lici sikini ki lho. Oh, lah momo. Nek enak meneh lho. Lah yo urip lho. Cuk ngono mo, cuk baleni nene kuwi. Alah nyata ta jak kowe. Wes tapi sing resik. Ora jungkut kuwi kok. Kok kena aspal diantem sopo? Iki lho, apa peleke momo? Eh? Peleke lagi tok guri tok. Lah kowe? Lah aku ngrekam kowe mau nek. Lho ku mau tak tutup. Lho lap-lap kok mbok rekam. Lho kowe malah ngelap apa nglapi motor dhewe kok. Ngono kelakuan opo eh momo? Mau kan sekalian loro. Aku ngelapi. Wes ngono. Wes le, wes le. Wes muter lho iki tok mamer gawe ngelapi motor ngene dhewe piye, Ndur? Iya le. Saya udah muter nih lo mau. Muter apa? Ini klu. Ini klu. Lho kuwi lap ndi yo? Lapu. Ya kan ini lap kedua, ini lap pertama. Oh, ngono. Kita nek kerjaan cucian pora itu. Oke. Okay. Iso takok lap ndi Mas? Hey guys. Kita sementara gini dulu, lap-lap dulu. Alah, eh aja percaya iku anggere kamera dipateni, Ding, baleni nglapi motor ini. Lah iya. Lah iki mau kamera dipateni. Ning sapa? Jaki. Lah Jaki ngendi? Lho, terus kibas ki ning ndi? Sampai saya ini. Oh iya toh. Iya. Gila ya mobilnya leorak wile. Damput ya. Iya ngomong mau bentuk. Ayo mulai. Ayo mulai. Iku lho le. Ayo mulai. Lho lho. Wah jok jok. Wah orang melok-melok aku jok. Kenapa? Lih gila. Walah. Wah rusak gila. Orang, kena apa kena nyisor apa? Orang, kayak gitu. Masalah lu, kok endang? Bisa kok, oke guys, kita lanjut. Jadi apa yang ngelapi apa ini? Orang roh, pecah bintu, ini gue ngelapa pula. Lah, kue se ngiriti-riti, cah? Oh, ngiriti-riti, biya kok aku, neng. Lah, ini mau, kenapa ngelapi mobil, mah dong ngelapi motor dewi-dewi. Perok, ya. Oh, berarti kok sampai mati, guys, ya, kameranya. Sampai mati, ini kok. Jalur iki yo maro motore dhewe-dhewe kabeh. Mobil diprasake aku karo licin. Cacahe terang ngawur-ngawur bener. Dar, latihan cepet to. Cepet. Ki cepet sing. Aman sing karo aku. Ya enggak yo. Hah? Eh? Ya enggak. Zak, okay. Jangan di satu pelek aja, Zak. Ini peleknya ada 4. Wis entek iki te. Tuku lah, kok tuku. Beli lagi, beli. Wis. Di HP sing kelaku. Pokoke kok anggere nek cacah ini lewing sidik langsung tak rekam ngono ya. Oke, ikut lanjutnya. Nanti. Yuk kita ngambil perabotan, Mas.
Wah, ular le. Oh iya, kiye di. Mau. Waduh. Kuwi lho le. Penerjaran iki. Isih gatel aku. Tak kaplok malah. Ayo. Kan wo. Bingung. Opah le. Kira tak apa Aku kipu lagi. Gua apa? Kompor nanti. Aku kompor beli. Atas kipu lagi. Kompor itu? Yo ralah, aku gas ya. Gas ayo. Patunya lek pura mbak. Udah. Kintai. Jungko bisa kira, kintai. Masak apa tadi? Kau masak apa? Doro Korea. Doro Korea. Ya pakai wi Koreane. Tiga gendero. Bumbune iso clean piye? Masuk. Mau apa, Cak? Ulek iki di ngene. Iya. Heeh, iki kowe. Gua galan ki ora? Iya no. Kok teko ae, jar teko. Iya teko yo teko sih. Terus kalau, oh, manci. Lalu sudah dibakar apa ya? Diungkep ya. Oh, diungkep terus digoreng? Digoreng ya. Ya, ya, berarti orang aku. Kan, ini apa diri cari-cari? Sambil aja, digoreng kok diri cari-cari. Ini sambil aja. Sambil aja. Ini apa-apa? Sambil aja. Oke. Apa, manci ya? Ngungkep ya. Ini, Pak. Mana lah? Tabung ini lho. Kosong, tabungnya kosong itu disek. Mana wes? Pesone go piro? Telu, wis aman. Telenane aja siji nek pek ngene telu. Ja, telu wis telu. Yo sih ora apa-apa. Saene. Wes. Wes yuk. Apa yang mau ceramah nang? Sendoke wis perlu kuwi. Gong. Gowo loro-loro. Sotilnya wes, enak Gus. Hah? Sotil. Gung. Sing gue tinggu anu. Nah ya sotil. Terus taro. Terus taro. Terus taro. Terus apa lagi? Gue lempar kayak mau gue ulek-ulek kok ya? Gue cuek mau enak kurang apa lagi nih? Galon ayo ini kalian adonnya lebih mata nih lo cek aja apa mau yuk? Cacanya aduh tukaran gak pun geng mau bisa enak apa? Wes, wes, ayo Udah enggak apa-apa, udah. Udah enggak apa-apa, nanti enggak apa-apa. Anu, kowe doroh dhewe to. Kowe mau jane dicekeli cek terus di anu dicerek diculke. Ya emang udah enggak apa-apa namanya juga mandek. Yo roh dhewe lah. Kowe nek sekirane enek prabotane sik rusak iso apa dhewe yo roh dhewe. Lah nggowo ngono kuwi mau. Wis saiki ditata ning mobil. Ditata. Oke guys, kita udah sampai di pasar. Wah, pasar hari ini ramai sekali teman-teman.
Antri guys. Dalam cak. Dan nek di nganone licin lho sowe. Ya sama 840. Sambel lalapan ya. Sama sambel tomat. Sambel tomat sih. Jadi sih malah ngomongne mbake piye, cak? Apane sih piye? Dalam cak wingi rene mel ora rene. Kecedakane mong. Kok kene ngene. Iki lho nek wong ning kene kok sing gak tomat. Nggih, ndang milih. Tomat. Terus napa? Kowe ngomong arep di rumah sapa sing ngene. Cek iki angel iki cek iki. Abang, iki ndur. Bawang, jambang. Iki rene lho, Cing. Sampe masak apa? Lah, Cing, Cing. Cek iki antek ngecing-ngecing ora. Ora, ora. Manung gringingen kok. Dimas, ya Allah. Lah iki lho, kene kok malah merah ning kono. Terus. Lagi nak buat ini. Ya, lah, mak ceker ayam lu nempeling aku. Masak lalapan Bu sambal. Ya Allah orang gula lalapan cing. Ora usah nyekel-nyekel ngene. Iki lho ya iki cukup iki sak ngene. Wis to. Iki tak beli sing apik yo. Aki meneh cing tomate cing. Tak apa ora kok sekarang wis. Halo. Iki cak iki. Cak mau tak nyek-nyek mangga. Anek ku lho mari. Halo, Mbak. Wah, lah mureng-mureng imanan mo. Baik. Kekisah dia tuh kami. Tumbuhan ngaji ayam, Mbak. Dia jadi pun, ayam lalap. Pun betul doro, Mbak. Berarti masak doro. Ini tak bedet no. Baik, yo mau dibedet dia, Mbak. Dia aku berbagi yo. Angker kene. Bijing-bijing mawon, Mbak. Iya. Ngambil apa lah? Kapuan, Mbak. Kapuan. Tenan. Nggih, kula kapuan. Jenengan pundi? Padangan. Padangan. Andi kula andi apa? Sing dadal buah niku apa? Laskar. Oke, nggih, Mbak. Eh, nah iku cuma takoni e, Lik. Aku wis takok mbek sing takok. Dikon tuku e gak apa-apa mong. Jenenge bakul nawari boten apa-apa, Mbak. Lah iya. Wong ngono iki nawari gak apa-apa. Lah nggih. Bebas pasar. Langsung Bandung niki, Mbak. Bandung ngene iki, Lik. Hah? Bandung. Niku. Nah. Iki aja ro terus. Mbak iki kon nduk pander dhewe sing ngeceker lho. Lah iya. Durene tuku ning ndi? Nyolong. Oh, tenang. Direk-direk. Durene cah iki lah. Iya. Lho kok ro, Mbak? Akhire kok gelem ngekno doro. Yo kuwi. Ya bukane ngono, Mbak. Sing ruwet iki cacah, Mbak, sini. Dibeli sik kapan, Mbak? 5 dino wingi, Mbak. Lagi dimasak saiki. Oh, ya ruwet mau. Terasi. Terasi yo. Nggih, Mbak. Kemiri. Masuk kemiri. Iya. Kita ngambil lamongan. Heeh, ngambil lamongan. Oke, kita ada chef ini, chef licik. Chef Seven. Waduh. Pasukannya ba- akhirnya orang kenal. Makasih, Mbak, yo. Oke, siap. Oke. Lah aku yo orang bacok yo wong ngene kok. Masa kok kok bacok. Itu kok boleh. Dicantrap diangin dikon. Jadi timone dibacoki jare wong. Sing anu. Ben utuh-utuh ae cing. Ben.
Loh, niku mboten sirsat ta, Bu? Mboten, wis sayur niku. Loh, loh, loh. Bu era ro sirsat iki lho ya. Tunggang niku nggih. Ora ngaper nggih. Lapar tipir wis karek kono. Niki oyot jati ya, Bu? Bedone apa? Rasa anak-anak kowe. Ini yang panjang, itu yang pertanyaane rasa anak-anak. Iki 2,5. Iki 2,5. Nah, itu 2,5 ambil. Wis, wis, kita cari yang rapat dulu ya. Bedone yuyu. Lah piye yang terakhir jane beto iki, Mas? Yo iso lho iki nek iki lho asline kok pasar ora nyeluk aku nyuyune awak lho. Tak warani kok, Mam. Terima kasih. Sama-sama. Disukuri kang gandengan. Apa neh kurang-kurang? Wes. Nggih. Terima kasih. Sama-sama. Ayo, sak ning dine iki. Mulih. Oke, guys. Mau nyari apa kamu? Nyari ngene. Eh, ndok. Tentu kae, Cok. Piye moy moy? Moy moy. Kok karo apa nih? Lah kan jalu apa? Apa? Lah pengen apa? Wis botok ora apa-apa lah kok. Kemang emunan telu yo. Kok telu kenapa? Ya telu ora apa? Telu apa papa? Telu ora apa? Lah iya. Papa, duk beli nasinya aja. Nasi aja. Ya. Oleh. Ki gak kopi lagi. Yo ora ero. Piye, Mas? Kuwi. Banyu, banyu mo? Banyu aku lho. Banyu kuning kok ngono aja. Ndi? Boleh sing adem. Nyapo lho kok boleh sing adem. Ngorong lho nek ora adem. Ya Allah, kok terok Sudiantoro. Tak andut. Terok Nana. Kowe sak anggerene tak kon ngambungi kowe lho. Tenan tak tekel ge pokoke. Ngambunga tak ge tak sikuti lho. Oh, aja lali ning ngawur ya iki aja ngono momong sakno momong. Le le. Ya pesen piro? Telu. Kangenan. Sego telu. Heh, sego telu. Iya. Wis sarapan mi? Kurung. Wis sarapan. Madon? Mbah. Siro lupa dong papa kok. Mbah mandor kok sekian ngono. Paling iki kan sing dimasakan duro. Kene nyambel. Nyambel. Biasane nek wonge mangan sambel iki seger, seger. Apa-apa meneh kene urung mangan. Wis sarapan belum? Urung. Nek aku wis cuma sarapan lontong no. Lah iya. Nek kowe ngamas kan ndi? Soale kowe kan yo. Sarapan lah manganmu dasare wis akeh. Wis akeh. Lah iya lesunan aku. Lah iya. Wis tambah siji kok sing rokok. Kurang siji, Bre. Wis ya, wis. Kan dene mandor kan, Dek. Dia tambah siji. Ya jero lek kuwi bentar kok. Ya kok nek mandor tekan ngene langsung. Mandor tambah siji, Dur. Papat kok siji. Men warung. Daripada kini rebutan sego. Dar. Tuh. Ini mandor tukune telu tok. Piye? Papat ya, Mas Angus. Papat sego nih. Telu. Iya. Yo kurang siji. Kene mung papat iki. Wis sarapan. Kabeh mesti pesen jagi am. Iya. Aku ne. Ini yo. Wis penonton iki dhewe nih, wis papat. Wis ayo. Iya. Wis papat mung jagi. Wis takon papat mong. Wis takon papat le. Ora yo. Jagi tenan. Vlog lo itu lo. Oh, olah. Ternyata ini vlog ya, Cing? Oke, wes, kita OTW dulu ya. Oke, gini golek panggon karo LPG. Oh, iya LPG. Wes lagi ditutup kontennya sampe sing konten pertama iki. Oh, krek. Yuk, kita OTW dulu, guys.